karo Bako ora Petro, Kang. Langsung menghadap Bapak. Wah, ya syukur. Ora melu gara-gara Petro absen. Ora melu gara-gara ora. Mau wis tak eret-eret rene. Ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petro. Engko nek perkara Petro kowe tak critani mengko. Iki wancine gara-gara ki ora nggo wancine ngrembug lakon. Oh iya. Slentrik sisan. Wong tuwa kok dislentrik ora. Anggepe wong tuwa ora entuk dislentrik apa piye? Wong tuwa nek ngayal ora dislentrik ya tuman wae. Ha iya. Ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah Gembira, Gembira Loka. Sudah Gembira dengkulmu melocot ora. Gembira Loka. Aku krungu saka kadoan apik tenan. Iki apa to, anu Rereng? Supitan. Aku nak kelingan ana wong supitan ki mrinding isian. Waduh. Mrinding ki ngopo? Ayo kelingan jaman leku supin biyen jan wis. Ngrekoso. Umure pira biyen supin kowe? 26. Waduh. 26. Heeh, kadang sing biyen ki wis ning pule. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus supin meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Duko, begakang kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tuak. Medeni ya. Wah, wis ngeri pokoke. Moko ditambani nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh. Mundak zamane meneh saiki wis nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo lamun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 ki rencana ana mundak zamane meneh. Wong supit rasa dilaser. Diapake? Dipistol saka kadoan ya. Wah, ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing supitke bisa dadi bocah sing migunani tumraping wong tuwa reng. Ah iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping bebrayan agung, bebrayan gedhe, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki supite sukses sekolah karo bapakne piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang, sing barep kowe. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku? Ah wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa? Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko sakanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wo. Kecekel saiki. Wah ya wis ra apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Reng, apa Gang? Iki dasare bulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing berKTP Indonesia iki ngerti Agustus iki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 ya. Kalau kae genderane kumlebet kowe kuwi paham ora? Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang kuwi ya enak ya padake. Ora nggepe sampenake dhewe. Wah, kudune ngerti 45 ki lagu wajib sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis semadya, kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke Rexona. Kok Rexona ya setia setiap saat. Mongso-mongso didhawuhi iki mengkari nuthuk. Wah iya. Ya coba kaya apa? Ya, muni Mas, monggo.
345. Heeh. Sindene Rambana apa ku? Rambate Ratahayu. Oh lupis kontul baris. Kuntul kok baris ya? Embo. Kuntul ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji. apa manuk apa? Manuk kuntul kae. Kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi. Manuk kuntul kae nek sikile diangkat siji iki sebabe apa? Ciri khase ngono kuwi goblok. Diangkat kabeh ambruk. Wah. Ya ta? Iya. Ya edian tenan edian. Tak tunyo lho rek nek mentake aku ora. Aku iki mengiyakan kok. Racikan iki mau rong kompak. Ngono kuwi rong kompak. Heeh. So ditandani. Iya. Nek ora kena ditandani ya dilondrekke sok. Heeh. Rambate rata Lanang apa wedok, Kang? padha wae. Men gumantung tangane nek ngene beda. Wis mau aku tutuk kowe ngece kowe ya ta. Kaya genti ngece aku kowe. Nek ngene beda, nek ngene lanang. Ah, mbok ganti. Ayo ben aku wis ngono ra. Kakung ya. Kakung. Jam pira ta iki? Kowe mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh jame anyar. Yombangane dienggo dicecah ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki mah. 2000. Lho. Kok 2000? Iki menglentone nglempar bola kok. Oh. Nggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu ning nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke ro nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menawa sampira? Tengah 6 kok. Nek kuwi ora blandang, nek kuwi rusak nek kuwi. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Kok kowe memen banang ki piye? Nek kowe nyoto apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandek langsung tok saut. Siap. Wadak kowe ora. Siap nyaut, Siap. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. sing disaut ki tembange on blokan. Tembange, misale ngene iki. Kalau kae kenterane Aku mandek, kowe langsung muni, ku mlebetang awe-awe. ngono, ora kok nyaut aku. Paham? Paham? Kalau kae Endi? Kentirane. oh, entuk encon goblok iki wegah aku. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Nek tembang iki tembang sing cepet, ora sangga takku dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet ngembleki sirahmu ki apa piye? Mas ki ukara cepet karo kae kenterane ku mlebetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Pampute sanu iku napa jatine? Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong mung gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Cocok. Abang putih sang diwarna iku lambang sejatine sip negara kita. Negarane sapa? Wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904. Lho. Kok kurang ya, Reng? Coba baleni. Nuju taun 1940. Lho. Kok sudah meneh? Coba baleni.
Nuju taun 1900. Lho iki sudah oke banget iki. Ngene ya Kang, ngene ya. Munggah iki kurang. Nuju taun 1900. Tos munggah iki 100. Wah, berarti nek 1000 medun. Nadane Nuju taun 1945. iya bagus. Lanjute Marsudi nuntun asu. Ayo padha dilotes. haram. Najis. Asu kok dilotes. Marsudi mreh rahayu. Marsudi merayu. Holobes? Hah? Holobes? Aku nang nggo bes. Holobes konto baris. Holobes konto baris. Tumandang bareng Maju. tuwake. Apa to cakepane apa to? Tumandang bareng maju, Tunggal tekad ra kok trupake. Tunggal tekad ra. Ayo merdeka merdeka merdeka. Bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Wos tetap wah, nyirep ya cocok. Galo kae kendhe. Wah, pokoke apik nek tembangku wis rasa digagas pokoke apik kok. Ngobarkan semangat. heeh, ora usah nggawa rek nembang kuwi wis kobar-kobar. Caidan ora. Ayo karo nembang sing alusan, kaya mau sing alusan kok ora ana rumangsane ora. Diaturake. Yo, truk, ngene iki, Truk. Angene nang kene iki nek biasane gara-gara nganggo Petruk iki sok nyuwara Petruk dhewe. Ngomong-ngomong iki mau. Iki mau aku sing muni. Nyuwun. Ya. Rasa sing angel-angel terus sing kepenak. Iya. Sintom Parisana. Banter, sero, kleru. Apa kok iso njaluk? Sintom Parisana. Sinom, pari, joto. Oh. Urupe. Heeh. Urupe terpindah-pindah. Ha iya. Soale kan aku kulino ngomong ngono soale. Ayo tangi kemile dilemput. Kemule dilempit, ora kok kemile dilemput. Ya kae kang winastan Gunung Merapu karo Merbabi. Merapi ro merbabu kok merapu ro merbabi ra. Sapa sing arep kepareng nyinom parijoto? Aku tak nyuwun suarane sapa iki sing urung nembang ki ya. Prastiwi iki nang ndi kok rumangsaku ana sing kenal ya. Dhewe kejaba nyinten yo melu kol kampus barang kuwi. Bis-bis jurusan ngendi-endi iki dimana mbangane nganggur nang omah. Ngondek turi. Heeh. Ya. Mbak Ayu weh, aku nek sing alus-alusan klasik-klasikan ki nek suarane ora. Yo. 3:15. Walah, tak kira ndet. Iki jam 2:30 kliwat kok 3:15. 3:15 ki angkane jarume dawa nang ndi? 30. Wah. Ono kok tuku jam. Nek angkane jarume cilik neng angka 2. Heeh. Terus jarume gedhe neng angka 30 neng angka 30 ki jam piro? 10:30. goblok ta? Goblok ora ngerti hitungan kok tuku jam. Aku ki mung manut suwanane. Engko ora dilongkas niwara. Iki 3:30 iki. Wah ya cocok. Aja dah sesusu. Sawae jembar. Susune lembur. Setan lan kok kowe iki. Meneng ta iki mencapane iki. Yo.
Bocah. Kala menjing nganti mendrep. Eling-eling marang Gusti kang peparing wis direnovasi. Ora ngerti sinom jaman biyen. Eling-eling kodhok ijo mlebu jaring mengono kuwi. Saiki wis diganti direnovasi kudu eling mang peparing. Mergo wong urip nang donya iki nek ora eling karo sing peparing kuwi bakale cilaka. Weh, ngono ya, Kang. Kaya urip nang alam padang iki nek dadi lakon wis to. Karo sing gawe urip iki mesti dicekel. Weh, wis ora sapa wae iki kaya nggon wayang ngene iki wayang iki nek urung dadi lakon mbok dijendrek-jendrek disungging apik kan nek ora dadi lakon sing ora dicekel dalange. Nek lagi dadi lakon arep pemain buta terong kae tetep dicekal-cekal ro dalang. Padha karo wong urip nek dadi lakon dicekel karo sing kuwasa. Oh, pengen dadi lakon ye. Ya tak cekelke polisi. Kok sing apik nek ngomong wis tau ya aku. Wis Nek girongan mampir-mampir iki tuladane apa, Gong? wong nek silaturahmi kuwi iki bakal akeh sedulure kuwi mujudake suwijining ibadah. Mampir Mas, monggo mampir. Per mampir apa sida apa ora? Aku arep silaturahmi apa ora? Silaturahmi apa ora? Arep silaturahmi iki bisikan yang baik, tidak silaturahmi kuwi bisikan sing ora apik. Edian tenan. Bagong wis ngarani. Jeneng kuwi mung perlambang kok. Bagong saka huruf B A G O N G. B. Bahwasanya orangnya sederhana. A. Akulah yang selalu menghibur para teman-temanku. G. Ginilah keadaanku sebenarnya. O. Olah suara, olah tetembangan, olah budaya yang menjadi keahlian Bagong. N. Nasionalisme saya orangnya. G. Ginilah orangnya. G kok main ginilah. Ini krungu Mas Bagyo muring-muring lho iblis ah. Gayang ta nek Banyumasan ki. Jan kaya wong ngunggahke gendeng. Ayo penak karang apa-apa ki nek ditandangi barengan ki rasane kaya marem nang ati ya. Iya. Reng, apa? iku nek tak kabari kowe aja kaget. Apa? Reng, Apa? aja nangis sik. Wong urung tak kabari kok wis nangis. Apa? Aja tok kabarki ning aku, kabarno ning bapak. Nek tok kabar ning bapak malah bapakku gandang ngrampungke, nek tok kabarke ning aku malah ora iso maro bapak. Lah kowe iki anak tuwa ning aku ki nek kono maro bapak ki engko mesti seling surup. Wong laire padha karo aku, pasarane padha ngono ming kantil-kantilan iki biasa karo bapak. ya weh engko tak omong karo bapak sing penting adik sowan ngersane bapak iki mergo ana bab lelakon sing ngembet karo adimu. Sapa? Petro ngapa? Petro mau perang karo Prabu Baladewa. Kena nenggala Petro mbuh mati mbuh urip. Petro kena nenggala. Ora. Alhamdulillah. Kowe ketoke ngono ning jebul asline wis sengit karo Petro. Ben bocah wani karo wong tuwa mbok semen. Yo sowan yo. Yo disuwani yo. Ayo. Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ngemrapta ning Karang Kadempel. Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Aku ngemrapta ning Karang Kadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti ming bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka jamus kelima sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun.
Mung gandeng Bagong cetha matur kali kula nek pustaka Jamus Limasada ical margi saking Sinuwundarawati sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka para kawula sak negari ngamarta sami prisa ing ngasta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Natandrawati? Sinengguh kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing keng disawang sing nggawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Matang ning kalangguan akar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasuran pacaring purnamen kekono dasari mongso katiga Kakang Semar juntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Natandrawati ya aku ora bakal silak aku sagung upaya menyang didulungi pustaka Jamus Miang Jimat Limasada ora syukur nek sampeyan pun tanggap terus saniki kersanipun Sinuwundarawati badhe kados pundi aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miang Jimat Limasada angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang didulungi Petruk kantong bolong matur nuwun Den matur nuwun menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen setunggiling nalindra ingkang turun tangga jawab perkawis menika Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna wonten maring dawuh ayo nderek pun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndrawati mate wonten dawuh nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa niatku mung upaya menyang endi lenggahing Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ngawu-awu langit nalika semana aku matur marang Bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengen dadi nalindrane negara Ngamarta kok banjur panjenengane ninggal negara ngawu-awu langit nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku lakon penjangkaku wis watara sakwarsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa mekaten Dewaji yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapa Begawan Dewa Kahana Pate anak Prabu Dewaningrat inggih Bapa Penemban lah kok malah sumusul marang pun Bapa mboten jenak manah kula melang-melang kadodene nembang jabang wonten tepi ning Balumbang kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban menika persasat kadidene ngentes Slim kalawuh babus kumambanging Sila Kresna kula nyuwun dawuh Bapa jumbo kawan apa ingin mbok aturake marang pun Bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko mung kari ngenteni sasi liring bawang sak umuring jagung nggih lire paduka Bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Limasada iki panguripaning para Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada wong kang bakal gawe seraning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring pusaka iki ingin dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaningrat waduh Bapa Penemban upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan sumunten kula sembah kaping 1000 anggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat durung paripurna gegayuhanmu ayo sirmu piye aku mingkari manut kula badhe
badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapa Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula ing badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake nggih anakku cah bagus.